Genades Ibu Hajat Bapak Hajat saking desa Manggaran dipimpin rumah tunggu pasal yang mawinata mimi tuan rumah kecamatan saking Sukasari sedaya sami mirangakeun Ibu Hajat Bapak Hajat lelampahan putra Genade semoga diaturi kanggo keluarga besar Bapak Hajat Ibu Hajat sekeluarga kanggo Kang Yana minangka majikan momen keding mangga keluarga besar saking Anggaranu mangga ngiringi jalan temon dalan-dalan Manggaranu diaturi keluarga besar Bapak Hajat sareng Ibu Hajat pantes di sawah wadon lan lanang kerisi pengantin manis meseme Ibu Hajat Bapak Hajat karo somae gawe bunga kaki Bapak Yanas keluarga singgah di lanang mama tuan rumah sumpingi kembang Wijaya singgah di wadon selendang pelangi harum wangi mangga diaturi kanggo majikan tua majikan lanang majikan wadon majikan sepuh bukat garuk nyawer mangga meriki Bu masih ditunggu kangge Bapak Hajat Bapak Yanas keluarga sindai gawe sinten ah kanggo Nokrina Arkana aja dawa-dawa ya kanggo Nokrina Arkana Mega kanggo Nokrina Arkana Mega lambine abang nganggone kanggo Nokrina Arkana pantes yendi sawange Nokrina Arkana Mega Nokrina aduh manis pisan ngomongin Nokrina Arkana Mega Nokrina wong kang paling sayang Nokrina Arkana Mega Nokrina Arkana Mega Nokrina Arkana Mega larak lirik matane Nokrina pantes yendi sawange Nokrina Arkana Mega aduh manis pisan ngomongnya Bapak Yana wong kang paling sayang sinten Bang kaki sama bos kanggo Bang Rohim diaturi ayo diaturi mani dilajeng kangge keluarga besar Bapak Hajat Ibu Hajat kanggo Kang Rohim mangga kanggo Kang Rohim mani kangge diaturi mani kanggo Dok Sapang ini kanggo Dok Akila asik lagi dirasulakeun kanggo
nom paling eman. Sing sayang majikan nom wong kang paling sayang. Mama Ede Sony, Mama Ede Sony, Mama Ede Sony, bagus di sawang Mama Ede Sony, wadon lan lanang Mama Ede Sony paling sayang. Mama Ede Sony wong Anggarano, minangka keluarga besar Bapak Yana dewek wong Anggarano, aja lali selawase kepanasan iku no. Mama Ede Sony, Mama Ede Sony, Mama Ede Sony sing ditembangi Mama Ede Sony, minangka keluarga di Bapak Yana dewek Mama Ede Sony sing paling sayang. Kita siapa nih? Nokwati bos Taiwan sing paling eman. Nokwati aja lali selawase. Nokwati mani sing paling sayang. Nokwati kanggo Anggaran. Mimi Andri paling sayang. Mimi Andri karo Mimi Nokieni kedi. Mimi Andri, Mimi Nokieni sayang. Mimi Nokieni aja lali selawase. Majikan tua, kamu majikan tua, lagi apa nih? Lambine abang, anggone majikan tua, pantes Yerdi, sawange Mama Ilyas, Mama Ilyas paling sayang. Mama Ilyas, Ibu Meli sing paling murah. Ibu Meli pantes di sawang di menok ini wadon lan lanang terisi pengantin. Bapak Dede cinta, Bapak Dede cinta paling sayang. Bapak Dede cinta, Bapak Dede cinta, Bapak Dede cinta paling murah. Bapak Dede cinta, Bapak Dede cinta nih, Bapak Dede cinta, Mama Dede cinta, kanggo Mama Dede cinta, Mama Dede cinta, sing paling eman. Mama Dede cinta, Mama Epika sayang, Mama Epika aja lali selawase. Mama Epika, siapa kan ikan anak? Mama Elias, diaturi Mama Elias, Mama Elias, bos, Ibu Eli, udah bos tay, Ibu Eli, matur kesuwun Ibu Eli mana Ibu Eli, kago Ibu Eli, pengen apa? Oh Ibu Meli mana? Ayo digoyang mana mangala? Lambine abang yang gone Ibu Meli, Mama Epika paling sayang. Mama Epika, Ibu Meli paling sayang. Ibu Meli wong kang paling eman. Mama Epika larang lirik mandor edan pantes Yerdi sawange mandor edan paling sayang. Sing eman Ibu Meli paling sayang. Kanggo Ibu Meli maning pantes di sawang wadon lan lanang terisi pengantin. Matur kesuwun Ibu Meli, Mandoredan, majikan tua, majikan no.
rasa gawe bunga. Matur kesuwun wis bubar luar yang petot Di awal